Halo dulur-dulur semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Tiang Tampir, channel yang menyajikan konten seni, budaya, dan kegiatan masyarakat lainnya. Pada kesempatan kali ini, saya sedang berada di Dusun Kerajaan untuk menyaksikan acara kirap Merti Bumi, Merti Dusun, dan Syuran Dusun Kerajaan Desa Ngargos Suko, Kecamatan Serumpung. Mau tahu seperti apa kegiatan kirapnya? Saksikan videonya sampai selesai. Dan pastinya dukung terus channel Tiang Tampir supaya channel Tiang Tampir semakin berkembang dan bermanfaat. Atur kawuningan kunjuk dateng Bapak Ibu para rawuh para sutresna budaya wontenipun adi cara Merti Bumi lan Merti Dusun ingkang kadar wonten ing padukuhan Kerajaan Desa Ngargosaka sinengkuyung dening para ingkang nyawiji wonten ing mrikala punika ing antawisipun perusahaan Abu Batu Selaji, Mitra ARN, Kios Beras MR ingkang mapan wonten ing kios Pasar Muntila. Sinengkuyung ki saking CV Gunung Mas. Ugi rumah makan dan pemancingan Rejo Pesona Rejo Sari. Ugi kasetyong dening Pesona Ketep Homestay dan Resto ingkang mapan wonten ing Ketep Sawangan. Ugi kadang-kadang paguyuban Merapi Hijau. MG Garage ingkang ngaosi bidang jual beli sepeda motor berkualitas saha sinengkuyung dening Sekar Aji Dekorasi ingkang mijil saking Pelalatan Semen Salam Magelang. Boten kata rupen ugi sinengkuyung Hendrava Audio Sound System ingkang mijil saking Dusun Japunan Desa Dukun Kecamatan Dukun Kabupaten Magelang ingkang dados ngengkrengaken adicara wonten ing mriki lenggah punika. Bapak Ibu para tamu, para lenggah, para sutresna ingkang satu pendhawuhan budi sedawarga ugi ngaturaken panuwun dhateng masyarakat bebrayan Dusun Kerajaan ingkang sampun paring pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon ingkang sampun kepareng ambraya wontenipun adicara wonten ing siang utawi sonten punika satemah saged lumampah kanthi nirbaya nirwikara nir ing sang wikara.
More rae ing sedya wonten ing ngri kalenggan punika kunjuk katur dumateng kadang-kadang aneh, kadang keluarga, kadang kula muda. Semoga panjenengan kasun sawega ing gati siya ing diri romanting pakarti. Samangke kepareng hangatane adicara kirap budaya utawi kiraping pertibumilan pertidusun. Kanthi sesirah lampah laku pinuji kanugrahan welas asih mring sesami nyawiji ing rasa manunggal ing karsa masyarakat bebrayaning dusun Krajan sayeng saeka kati hangatani adicara ingkang kadaran wonten ing wekdal siang punika nggih adicara taunan ingkang sampun nimbali kawula supados ndherekaken acara ing siang menika wiwit kala wau dalu kula dipun timbali nembe siang menika saged sowan mila kula namung matur selaku wakil panjenengan wonten ing DPRD kang termasuk gula wetah urusan budaya inggih ngaturaken selamat wilujeng dhateng masyarakat kula ing Krajan Ngargasaka ingkang sampun 53 ambalan menika ngawontenaken merti dusun ingkang kebak piwucal ageng inggih kagem kita panjenengan sedaya selamat lan kula sebagai wakil panjenengan wonten DPRD ingkang gula wetah termasuk budaya estu sampun kita lebetaken wonten ing programipun pemerintah Kabupaten Magelang wonten ing bidang kebudayaan utaminipun ngrawat tradisi menika kathah sanget wonten ing Kabupaten Magelang ananging alhamdulillah Krajan Ngargasaka Suran menika tahun menika tetep minangka menapa setunggalipun agenda kegiatan saking bidang kebudayaan Dinas Pendidikan Kabupaten Magelang. Senajan to nuwun sewu kawontenan nembe kawontenan kados ngaten di tengah-tengah efisiensi kita namung sagedipun nyaosaken bantuan program ingkang semangke boten pun mirsani ageng sedhipun nanging kepedulianipun kita lan Dinas Pendidikan kagem ngupakara tradisi surat ing dusun mriki. Mugia semangke waget ngenteng-enteni menapa ingkang dados wontenipun masyarakat kula ing dusun Krajan mriki. Ingkang kaping kalih monggo piwucal ageng saking upakara tradisi suran menika kita pendhet setunggalipun piwucal masyarakat ing mriki suran wigatosipun tasakura nggihipun nampi nikmatipun Allah ingkang boten waget kaenthah mila kanthi syukuranipun kita nginggahaken penyuwunan sareng-sareng masyarakat mugi-mugi awit syukuraning wulan sura menika Gusti Allah ing wekdal pengajeng badhe saya nambahi kenikmatan ingkang boten wonten etanganipun rahmatipun ingkang kathah bahasanipun Bapak Guru Pak Guru SD Ngargasaka setunggal bilih rahmatipun Allah ingkang badhepun paringaken sedherek-sedherek kula ing Ngargasaka unlimited boten wonten wakesipun awit saking syukuran ingkang dipun lampahi kenikmatan ageng donya akhirat badhe pun soaken rahmatipun Allah badhe pun soaken dhateng masyarakat kula ing dusun Krajan mriki ing akhiripun mangke rupinipun masyarakat mriki tentrem ayem masyarakat mriki sehat boten sami sare wonten rumah sakit masyarakat mriki pun paringi kacekapan kewan raja kaya sami menapa wonten mriki kerasan boten ngajak kliwonan wonten ing pasar kewan muntilan sedaya margi rezeki kampun soaken Allah kagem masyarakat mriki sasono kula aturaken paripun keplokipun sanggya para tamu para sedherek budaya
wonten ing kalenggan punika panjenenganipun Bapak Kepala Desa Ngargosaba paring ngerdono kunjuk dhateng pamerti budaya ing dusun Krajan Ngargosaba Srumbo. Sayyidil awwalin wa sallim radhiyallahu tabarakan bi asrafi rasulina jami'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan dhakirin hamdan yafina ma huwa yakafu mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa sultanik Allahumma lakal hamdu ika mustaqan musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimin lima sabaq nasrul haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bihi al-jamil awwal wal akhir wa qadil ala bi jami'i al-hajat wa tudhhir jami'i sayyi'at tafawwal bika ala jannati nabi wa syarayat min jami'i al-khairat fil hayat wa Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fil ladina ziyadatan fi 'ilmina wa barakatan fi rizqina wa tawbatan wa rahmatan inda al-maut Allahumma inna nasta'udzuka dinana wa abdana wa sa'amwana wa ahlana awladana wa zuriyatana wa ahli qaryatina min qaryatin rajana wa kullu shay'in ubaidana Allahumma rizqna rizqan wasi'an halalan tayyiban wa amalan shalihan mutaqabbalan wa waladan salihan rabbana lana dhunubana wa ta'ala billaha rabbana fil lana wa walidina wa rahmatan kama rabbana saghira Allahumma inna min khairin wa tibna bil iman wal islam wa timna min su'ati ma wa na'udzu bika min su'ati ma rabbana lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imama rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana tarhamna lakunanna minal khasirin wa la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min rahmatika innaka antal wahhab rabbana atina min ladunka rahmah wa hab lana min amrina rashada rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin barakatul fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Doa sudah dikumandangkan, tetangga cara kirap merti dusun kerajaan akan segera dilaksanakan. Selamat menyaksikan sampai selesai. Urutanipun pusaka seni jadilan panca budaya dalasan pusaka seni dusun kerajaan. Selain acara merti dusun, ini juga acara Bapak Kepala Dusun anniversary atau ulang tahun untuk kesenian Candilan Konco Budaya yang ke-53 tahun. Lajeng wonten jenang update lan petak ugi liwat slamet ugi tumpeng. Salajengipun tumpeng Palawija ingkang dipun gendong saking Tenggok. Lajeng wonten gunungan sayur, gunungan buah lan pasar Taneng Kirap ingkang dumadi saking para sesepuh bini sepuh. Nyuwun pangapunten kunjuk dumateng panjenenganipun Almarhum Bapak Kyai Haji Syukur Akati kasuwun pangipun tetenger utawi pambuka wonten ing ri kalanggan punika kanthi nutup wontenipun bendi. Dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim, acara kirap dimulai, semoga lancar sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Keplipun para sutresna budaya ngiras pantes kinarya pratandha wontenipun kirap badhe kawiwitan. Bobli kula ingkang ndherekaken lampahing adicara kiraping budaya wonten ing rikang punika manggih sedaya kalpatanipun saestu nyuwun agunging pangsami bobli Bapak Ibu pareng badhe nderek kirap
budaya wonten ing dusun krajan semoga kasemagaken lan samangke kasun urutipun dhateng sangya para sutresna budaya. Kirap kawiwitan semoga gending kapiyarsa wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kirap dimulai. Selamat menyaksikan videonya sampai selesai. Santi gending pariwisata pasar paling kirap tumuli badhe tumampah upeng dusun krajan kanthi niat rejur datang asal Gusti kang kuwabu mamita sintugraning Gusti ugi lumaksananing ngadu cara kirap saged kasempatan kanthi tanpa rugi. Awon perkataan pamerti boten minangka pasaratan kirap anggenipun ngajari abdi cara kirap dengan wonten ing wekdal punika. Ingkang lumaksa ngandhut nggih panjenenganipun Bapak pangarsa dusun krajan nggih panjenenganipun Bapak Tri Pujiono Kalangkang akhirnya dari perkataan sekolah masyarakat ing dusun krajan kasus kirap dusun krajan. Semoga untuk datang Bapak Ibu para tamu dengan mangku panjenengan kirap budaya kami kirap berdusun kasemagaken tumuju ing paguyuban krajan.
itu barusan adalah beberapa rentetan acara kirap merti dusun atau merti bumi dusun kerajaan desa Ngargoseko kecamatan Cirebon. Terima kasih sudah menyaksikan videonya sampai selesai. Mohon maaf apabila dalam menyaksikan videonya ada beberapa hal yang kurang berkenan. Sekali lagi saya ucapkan mohon maaf. Untuk itu saya akhiri videonya. Wabillahi taufiq wassalamualaikum.